Halo Lur, saiki wayahe kidungan ambek Cak Sokran Lur, suarane mantep. Awan-awan menek klopo tak utik lak cuma siji. Dadi perawan ojo ngenyek Joko, Joko ngono mengandung gizi. Iku jare Cak Sokran ya, ayo disimak bareng-bareng Lur. Bacakan tabu mes tugel ngene. Awan-awan menek kelopo tak putik lak cuma siji. Tadi perawan ojo ngenyek Joko, Joko munu mengandung gizi. Lak sak temene. Iwak teri, iwak keting gak payu rabi, ngemut tolo jengking. Iku jawane ngono lak bunuh diri ya. Urung mati aboy lagi. Anak umur 7 tahun sampai 12 tahun kudu sekolah belajar sing teguh. Soro setitik ojo nganti getun supaya besok gak nganti sing sabar minterno anak ayo direwangi isaya sebab anak wajib belajar akhir diwasa ojo nganti sasar. Putra lan putri ojo ketinggalan sregep sinau nempok pelajaran supaya gondol ijazah lan pengalaman besok gampang golek penggal
godhong ploso dipangan wedhus nemu rondo gak tau adus rondo nelak rondo teles nek disenggol gak gelem delok kula awak wis kadung apes nemu arek wedok kok lola lolo lola lolo nisor wit klopo ombo-ombo godhonge benda ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo tuwa gegeran rabi sing prawan nek bengi bosen ilang ketemu no malang tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok katik BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol plembungan mele sing ireng tuku cengkir sak lepeke golek bojo jok mele sing ganteng masih elek pokokno brengose lak kandel kula sing ireng gak kena digulung arek wedok saiki lak kendel tok beteng wan njaluk ampian namung semanten piatur kula saelang boten amborong kersa sae boten dowang bagus amborong kersa Yo iku mau kidungane Cak Sokran lur. Ketemu maneh nang kidungan liyane. Aja lali subscribe channel Jula Juli Asli. Oke.